Ayo mere. Ayo mere. Cincing mere. Iya, ayo. Wani. Ayo. Ae. Ayo. Ping linjo gepeng bocah cilik njaluk bojo telung sasi medang medeng dalidul yo munyuke mindal midul pokoke ayo monggo linggal maju linggal dimainake karo bapak dalange ayo ayo Zuk. Iya. Ai. Cincing. Zuk. Wis rada umringet saiki. Jan. Nun. Nah, ayo. Keluwiane ditokne, kaya biasane sing ning kono nang adoh. Pernah ning Jakarta, aku pernah ning Amerika. Ning nonton YouTube aku. Nek kowe asli pernah ning Jakarta. Yo, keluwane ditunjukke. Oke. Nah. Cuincing. Wah, dilerekne dhuwur. Sendale copot ora iki? Wah, siji sik. Nah, masuk cocok. Menang sik. Ya. Wah, nganggo jopo barang. Seprong bolong buntual. Kandil. Ayo, tangan di loro. Aduh tuh. Ya, elok. Iso mlupat buri, temekong isor dhuwur, buri meneh. Iyo. Rijine diuntir. Aduh. Sing diuntir kono sing rasane aku. Tangan dhuwur ngarep. Injujone maneh. Wah, kayang sajae. Dilereng rada dhuwur. Ye! Ha! Hoi! Apa maneh? Iya. Nah, saja cukup jan. Sithik wae ben yo penasaran ngono lho. Iki coba aku genti mau tak praktekne niku. Piye kira-kira iki? Kepuntir tenan ya malah. Jan iki. Iki ilmune saka bapak ibuke ya. Dilanjut. Mane nanu bening ya. Ya, inumane banyu bening. Yo, buka teluk langsung Mbak Legit. Ndek jaman berjuang Jara kelingan Yo yo.
Wis mateng, sawirane wis mateng, abang kok. Jos, jos. Yo yo sinande nande. Jos, jos. Oh, mae suwung. Iya. Asik. Jos, jos. Iya. Topah, topah. Egolane jan. Wah, entuk neh, alhamdulillah. Yes. Dalik dul, dalik dul, dalik dul. Masuk. Yo yo. Ayo Mbak Suci, langsung Mbak Suci. Ah, mantannya pun rawuh sekalian. Langsung dilanjut sapu bongkas, mantannya pun rawuh. Iya, jos. Wah. Ya, cah cilik wani nyawer 100.000 kok. Wah, jan. Nah. Engko se langsung pamitan din. Nggih, Pak. Monggo Mbak Suci laju kewala teman-teman kadang mancing ing sasana Pandiri Renggo.